Gendol para Mas. Nggonku kayak nggonku kambangan kayak opo kae? Iki kewane. Apa sih kok besut-besut? Wah, rosom nih kawan. Rosom nih apa ki? Apa ki? Wih, ngosek-ngosek no. Wih, apa sih? Apa sih? Wae. Rosom nih kayak. Wedian. Wih, apa ki? Wah, wedian. Wih. La ilaha illallah Gusti. Lah kok helikopter. Iki yo jatahe Solikin iki helikopter iki. Walah, malah entuk helikopter.